pawagane apa kuwi rasa tampir nggih ya. Monggo. Monggo Kanjeng Adipati Kusumo. Jengger mbak tentreming padekan taram kok langkung remen ku nggih sedaya para kadang sami ngempal wonten ing pendopo mriki Kakang ketinggal guyub rukun sayung Nggih Siwa. ngaturi wilujeng rawuhipun wonten ing pendopo padekan mriki pangestunipun Kakang Juru Karajan Lampah Kulo. Kosok wangsipun Kakang Juru pan sedaya para kadang kula ingkang medal menika sami lenggah wonten ing pendopo. Nggih sedaya sami kaparingan kawilujengan. Sami lemo-lemo. Sampun. Nggih, supe bekti kula mugi kunjuk nggih benawa. Nun sewu Kakang Juru. Kula nderek remen sedaya para kadang menika saguyub rukun. Iya. Dados sae kados nalika sami wonten ing Karang Padisken ngabdi wonten ing Pajang. Iya. Inggih menika mboten wonten bentenipun. Angger pira bumi Nggih, Siwa. ngaturi kawilujengan. Pangestunipun Siwa. Sowan kula boten mangke menapa. Sungkem kula kunjuk nggih wong. Nggih, kula tampi dawuh sami-sami. Nggih. Damel kaget. Padha kaget ora? Inggih. Dene jeneng pangeran Wirabumi kalih Rawuh pangeran nggih. Benawa rawuh Damel kaget. Menapa wonten kawigatosan rawuhipun Kanjeng Adipati Benawa. Siwa Paman Benawa wonten ing perdikan menika inggih namung badhe nakyenaken nggih to Paman? Monggo Paman. Tak yenaken menapa? Paman menika ingkang Nggih. Nggih, waleh kala menapa Kakang. Nggih. Ngene ya Ger Wirabumi. Seliramu tak aturi nekseni. nggih kula Gonku matur ana ngersane Kakang Gedhe Pemanan. Nah, padha didhawuh. Nun sewu Kakang. Lan panjenengan Ki Gedhe iki Pemanan. wonten dawuh. Saestunipun anggen kula dumugi wonten ing Pedukuhan Petaran Gunung Kamardikan mriki. Sepisan nggih namung mergi kapan kula kalian kadang-kadang kula ganing sawetawis wedal kula lan panjenengan boten pepanggihan Kakang. Nggih matur nuwun. Ndunggah kaping kalih. Waleh-waleh menapa. Kadhep kula wonten ngersanipun Kakang Pemana. Pun utus kalian Kang Mas Kanjeng Sultan Sultan Hadi Hadijoyo, Wijoyo. Rama Sultan Hadijoyo. supados ngelarah perkawis. Ngarah perkawis. Mila mekaten Kakang. Perkawis menapa menika? Kok damel Jeta Mbak inggih kaget. malah kaget Menapa? ati kula. Bagi paring duka menapa? Ya. Namung ngaten Kakang Juran panjenengan Kakang Mas. Saestunipun namung perkawis menika anggenipun Kakang Pemanan ndamel beteng ingkang sami kalian ing Kraton Pajang menika. Oh. Dados kula anggadhahi kelepatan perkawis beteng sami menika dados dukanipun. Menawi duka menika mboten namung badhe nglarang menika menapa? tamadan menika kok Kakang Oh, nggih. Nggih, Pemanan menika damel beteng ingkang inggil sami Kraton Pajang. Gandingan kula menika gadah
kadang sepuh mbok bilih Kakang Juru ingkang badhe babar pangandikan menika. Inggih ngaten Kanjeng Adipati Benawa. Kados pundi Kakang Juru? Awit saking kajengipun adi kula pemanahan Nggih. sumrambah para warga. Menika Yasa Beteng menika ingkang sepisan kejawi kangge pasreh. Kaping kalipun kangge misahaken ing antawisipun keluarga ing perdikan kaliyan warga ingkang sami ngayo wonten ing perdikan Mataram menika. Estunipun namung menika boten nggadahi manah ingkang sanesipun. Oh, namung ngaten menika. Nggih. Kula cetha anggen kula nampi. Lan kula ugi sarujuk sanget. Nggih. Amargi menika kangge tapel wates. Nggih. Kraton Pajang kalian bumi Merdeka. ning Perdikan. Nggih. Mataram mriki. Nggih. Namung semanten no. Ingkang dados penggalian Kang Mas Sultan Hadiwijaya. Kenging menapa? Sangajengipun pendopo menika dipun tanemi ringin sakembaran menika. Oh, menika to. Nggih, lepat nyuwun pangapunten. Iksak mangke mbok pilih Kanjeng Adipati Benawa Kondur. Munjuk wonten ngarsanipun Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Menika keluarga ing perdikan Mataram. Menika sekedhik kemawon boten badhe angembari. Angembari praja ing Pajang. Namung semanten no Kakang Juru. Ingkang nami ringin sakembaran menika kinarep pengayuman. Inggih lho. Ingkang kuwatosan Kang Mas Sultan Hadiwijaya menawi Kakang Pemanan menika badhe ngembari panguwas ipun Kanjeng Sultan ing Pajang Kakang Juru. Sekedhik salebeting manah boten wonten. Babar Manah ingkang badhe angembari estu dumateng praja ing Pajang. Menika sekedhik kemawon boten wonten. Rak yo ngono to. nggih, mboten namung kababar wonten ing Lesak. lesan nanging dados pakarti menika. Estu lair batos mboten badhe angembari perkawis sami nanem ringin sakembaran. Menika namung kangge pasreh. Kangge pasreh supados pendopo ing Mataram menika ketingal asri. asri. Menawi niat badhe ngembari tentu badhe yasa alun-alun. Yasa alun-alun ngajengan panguraan lan alun-alun wingking. Menika sampun ngembari Oh ngaten. masuk dalem Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Yen ngaten kula saged nampi Kakang. Nggih. Lan saupamiya Kraton Bumi Perdikan menika samangke katon ayomain tata titin tentah. Kula sarujuk jalaran kikiranganipun menapa Kakang Pemanan lan Kakang Juru anggenipun prihatos sawetawis wedal Kakang. Nggih, kula ngertos ingkangipun kersakaken Kanjeng Adipati Benawa. Lan mangke pinangka pasiksen penggalipun Kanjeng Pangeran Wirabumi monggo anggen matur dumateng ingkang Rama Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Sampun ngantos perkawis ingkang dumados wonten ing perdikan Mataram menika damel cengkeling penggalipun Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Nggih, menika kula ing samangke nyekseni Paman Benawa anggenipun matur Rama Sultan Hadiwijaya. Nggih. Ning bener ya Wirabumi. Sliramu ndak kanthi. Lan sliramu uga midhanget kabeh. Ngendikake Kakang Juru lan Kakang Pemanan. Nggih. Dadi sliramu samengkone ngewangi nggonku matur ngunjuk ana kersane Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Inggih Paman. Kula nderek nyengkuyung menapa kang dados aturipun Paman Benawa. Ih nun sewu Kakang Juru Nggih. lan dika Ki Gedhe Mataram Nggih. lan sedaya
Para kadang enggenipun sami kempal wonten Matur Paduka diajeng supaya ora tidur-tidur. gandeng sawentawis kula menika anggenipun matur kalian tuwe kawijenganipun Kakang Jurulan. Sedaya keluarga mriki sampun pinanggih sae. Sae matur sampun katampi. Nggih. Wedal menika kula nyuwun pamit. Perkawis menika badhe kula nunjukaken wangsanipun Kanjeng Sultan. Nggih, sumangga perkawis menika kula sumanggaken wonten ngarsanipun Kanjeng Adipati Benawa. Anggenipun matur dumateng Kanjeng Sultan Hadijo. Sampun nyuwun pamit. Semanten ugi kula siwa. Ugi nyuwun pamit siwa. Ora bae-bae. Mula perkara benteng kuwi bisa nampa nanging yen sak kembaran kuwi wis padha karo madani panguwasa. Nanti kok ya ora dipenggalihke to. Nggih, rikala semanten kula nggih boten makan tos. Ning ora apa-apa. Dados Ora apa-apa. dukanipun Kanjeng Sultan Hadijo. Ora apa, ora apa-apa perkara Untukipun kuwi. kula gadah kadang sepul ajeng saged matur wonten kersanipun Kanjeng Benawa. Ayo mengono to. Lah ya iso miterang ngono ngarsane sing pangeran Benawa. Mula Nyai pemanahan. Lan kowe, Nyai, saiki kowe padha ngopenono wong-wong kang padha tumandang kae. Nggih. Iki wis wayahe kudu padha leren. Ayo Dino. Iya kono. Adu pemanahan, ayo dititip priksa perkara pambanguning benteng. Nyesakaken dawuh Kakang Guru. Yuk.